Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tengeri kelawan wausan-wausan ala kadar lan sak mampune kados dene nembe kita selesaikan wausan surat Yasin lan tahlil. Sampun ngertos dawuh Kanjeng Nabi, mal mayit fi kubri illa shibhul ghariqil mutakhawwis, mayit wonten kuburan. Niki persis wong sing kintir, sing keli, kaya keli ning brantas, shibhul ghariqil mutakhawwis. Dadi kaya dene wong sing kintir terus tulung-tulung utawa wis tulung-tulung-tulung-tulung yantaziru da'watan talhaqu, ngenteni doa ingkang dipun kirimaken dening bapak ibu anak konco ingkang kena dipercaya menika artosipun yantari dakwatan talhaku min abin wa ummin wa waladin au sadiqin sikoti, saka bapak utawa ibu utawa anak utawa konco sing kena dipercaya. Sebab tiang niku mboten mesti, kadang sing anak lali tapi konco sing apik, konco sing bersih, konco sing konsis justru selalu imut. Nah niki mulane wonten iki dipun ngendikaken min abin sangka bapak wa ummin lan ibu wa waladin lan anak au sadiqin utawa konco raket, cara sampean istilah konco plek tapi sikotin sing kena dipercaya. Fa idza lahiqat, nek wis entuk kiriman donga sangka piantun kala wau menika, mulai bapak ibu anak sampai konco plek
kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Doa-doa itu sangat lebih menyenangkan daripada dunia seisinya. Wa innallaha la yudkhilu ala ahlil kubur min tu'ai ahlil ardi. Lan satenane Gusti Allah Ta'ala iku transfer ing atase ahli kubur sangka dongani urip. Banyak sekali barang-barang sing upamane gunung-gunung sangka akeh. Jadi doa ingkang luar biasa banyak dimasukkan. Ya Allah ala ahli kubur. Lah sing paling kudu dingerteni wa inna hadiyatal ahya'i ilal amwat al istighfar. Hadiah kangge tiang-tiang ingkang sampun sido songko piantun-piantun sing ijik urip iku istighfar. Tidak ada hadiah lebih daripada istighfar. Wa inna hadiyatal ahya ilal amwat al istighfar. Rawahul Baihaqi. Hadis menika ingkang diwetake Imam Baihaqi. Dadi hadiah awake dhewe sing ijah urip kangge piantun-piantun ingkang sampun sedo menika adalah istighfar. Sebab istighfar itu segala-galanya lho. Istighfar itu segala-galanya. Al-istighfar amanu ahli ardi. Istighfar itu adalah keamanan bagi manusia yang ada di bumi. Saya ini usung corona, bagaimana supaya tenang, supaya aman. Istighfar diperbanyak. Istighfar diperbanyak. Sing tenanan, sing khusyuk, sing khudu, sing khudur, sing tawadu. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Sajane bateri ra penting, sing penting ra ngantuk. Sing susah iki banter ora ngantuk. Ah iki ora karo-karo tek jenenge iki. Dadi sing apik ngadepnya Gusti Allah Astagfirullahaladzim. Ini ya paling tidak ya ping 100 lah. Nyapa kok ping 100? Napa iki enten dalile? Wah, enek. Kiai iki lek gawe wiritan mesti enek dalile, ora ngawur. Mboten kaya wong-wong ngoten niku, wis pokoke temen iki wah mandi tenan. Iki luar biasa. Iki kene nambani lek dicokot tulo upamane ngono. Lah lek ngoten-ngoten niku nggih kirang, tapi awake dhewe dak menuhi. Awake dhewe sing penting apa yang kita amalkan itu ada patokan. Patokannya apa? Patokane Al-Qur'an. Ke istighfar kuwi nek patokane enek. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghafar. Tunggali ngoten-ngoten niku. Istighfar penting, penting. Mulane istighfar. Mari sholat sampean nek ping selamat. Jangan kurang dari 100 kali. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iki corona iki barang sing gawat banget. Wah, bendino enek sing dadi korban. Kula niku meh bendino entuk innalillahi. Nggih. Mulane sing hati-hati sampean. Sing hati-hati tenan. Minimal ping 100. Wis ada kulli maktubatin setelah selesai sembahyang fardu. Wis iki penting tenan. Lah niku napa nge perlu dijazahne lah. Oh, Quran sing ijazah. Kanjeng Nabi yang ijazah. Kanjeng Nabi sing ijazah. Dawuh Kanjeng Nabi pripun? Innahu la yughanu ala qalbi. Aku ki sumpek atiku. Wa inilah astaghfirullah bila mi'ata marrotin. Aku iku nek sumpek istighfar ping 100. Istighfar ping 100 iki penting. Masya Allah. Keten nek dalile ngono eneng ora ngawur wae sampean ora tau ngaji ngomongne lek wiritane dhek iku luweh ampuh. Ha iki konyolun. Namanya konyol ini. Bodoh ngomong keliru. Mulane ngaji iki penting. Ngaji iki penting. Awake dhewe kudu ngakoni nyang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngakoni apa?
kene apa ya saiki kok seluruh dunia tidak sejengkal tanah pun di dunia ini ya ada orang yang di sana enggak susah, enggak prihatin, kabeh prihatin. Longso, ya Allah, luar biasa. Enggak Amerika, enggak Eropa. Wes enggak Arab. Wes enggak Indonesia, semuanya prihatin. Lek ngomongne gak prihatin mek gure engres ngono to ae. Asline prihatin susah, Pak. Kok susah lah ya to? Awake dhewe dicoba karo pademu. Utawa taun, utawa pak gebluk sing kita gak roh. Gak ngerti obate. Obate tak sik jajal-jajalan, dicoba begini, begitu. Akhirnya sik urung cocok. Ya tapi alhamdulillah iki iso mlaku mlaku. Cuma kenyataannya ngantos sak mangkene iki pandemi 19 itu mesti selalu meningkat. Di Indonesia pun begitu. Jakarta oh. Bahkan tekane Habib Rizik niki nggih geger malih. Mergo wong suwuyel-wuyelan gak karu-karuan. Wong uyel-uyelan kok sampean ngene iki tenane wis gak oleh. Harus pakai jarak. Apa jenenge? Social distancing. Apa distancing? Kayak jarak lah pokoknya, kayak jarak orang wiyel-wiyelan ngono karpe. Nggih, mboten napa-napa. Tapi sekali lagi, monggo kula sampeyan iki duwe cekelan Quran, duwe cekelan hadis. Iki tinggalane Kanjeng Nabi. Taraktu fikum amrayni lan tadillu matamassaktum bihima abada. Kowe tak tinggali le perkara loro kowe ora bakal apa jenenge ku sesat nek kowe nyekel barang loro iki. Kitab Allah. Siji kitabe Gusti Allah, apa rupane Al Quran. Nomor loro wa sunnati karo hadisku. Quran hadis wis identik, tidak akan khilaf. Kecekelan sing tenan. Masyaallah. Kanjeng Nabi ganti lho tenane karo awake dhewe. Mulane di samping kita menika nyuwun sewu istighfar, kita gandengi karo selawat. Selawat itu penting. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Hati ini sing hudur tapi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Biar banter ya monggo. Arep lirih ya monggo. Tapi tenan, aja sampai lirih kita kaya kusuh. Tapi sayang, sayang ia tidur selalu. Aja sampai, ngono ya aja sampai. Paham? Tapi mantep madepnya Gusti Allah Ta'ala. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma satus bayangna to padahal Kanjeng Nabi dhewe dawuh man sholla aliyya sholatan wahidatan sallallahu alaihi biha asra moto selawat yang aku sepisan diwales karo Gusti Allah Ta'ala ping 10 nggih to ping 10 lek saiki ene maca ki 100 ambalan 100 e ping 10 pira oleh nun pira nggak saya gak ruh lah ini ada alfarku penerangan tu iwal turun gak ruh jadi nek zaman ki moco 100 berarti kamu itu lah menyelesaikan pembacaan selawat 1000 kali walesi lo 1000 kali kui saben waktu lalu umpamanya ping piro 5 terus piro berarti 5000 kan luar biasa awake dhewe yakin ini kuatkan ganjaran ya, yakin, penting yakin mantep. Wah luar biasa nih, luar biasa. Tenang zaman Jos Mrono lo, iki aku ngomong nih ini rangetin ngeden itu, iki kenyataan aku kita omongi sampean. Koyok-koyok kita saben dina nih ki itu apa jenis? Hah? Ya Allah, ya Allah. Entuk berita kematian. Iki mang sing bengi iki mang sangka Jawa Tengah sangka Banyumas. Kiai sepuh. Kiai sepas panik Kiai Zaini ya. Zaini Ilyas. Iki cepet lah man matur sekecoh lah ngeten. Iki sepuh dhisik. Nah, cepet napa? Mosok kena corona sih. Ya cepet. Ana santrine apa?
Jadi gak leren, dino kene berita kematian, kematian, kematian. Lah kematian nih, krono corona, masya Allah, ya bener le. Mati krono corona, mati krono pojendengi tahun, krono wabah, krono pakebluk, mati syahid, ngerti? Jadi ojo sampai duwe keyakinan enek wong mati corona ini mati sing ino, mati sing mantelah, beten. Kematian itu adalah mati syahid. Syahid derani syahid akhirah, syahid akhirah. Jadi orang kok mrino ten mboten, mboten. Cuma sing penting menjenengi mati, awake dhewe sing duwe deni sitok. Aja sampai awake dhewe ra nggawa husnul khotimah. Iki sing penting, husnul khotimah. Husnul khotimah. Ya Allah. Muga-muga sampean diparingi waras. Diparingi selamat. Dibarokati dongane Mbah Yai kuwi. Tapi ya kuwi sampean aja lali wiritan sing diwacake sing tenanan sing husnudzon karo Gusti Allah taala. Gusti Allah mesti ngijabahi. Sampean kan duwe bapak, duwe ibu, duwe dulur, duwe keluarga ning omah. Kabeh ya menungsa-menungsa sing urip sing perlu disuwun kenyang Gusti Allah. Muga-muga dadi diparingi selamat. Nggih to. Ibumu ya kabar ana, Bu. Panjenengan mari salat nek sampun mantun sembahyang. Monggo panjenengan wiridan damel wiridane Mbah Yai. Ngeten iki lho, sampean kirimi. Nggih cethakane kuwi. Mulai sangka apa iki jenenge Fatihah dan lain sebagainya. Fatihah iki ya perlu lho. Napa enten dalile? Wah, men boleh dalile ta. Yo enek to, men. Piye sampean iki mesti enek, ora enek Pak Yai diwiritan ra ngidal. Yo diijazahne yo. Enek dalile. Fatihah Al-Fatihah tu lima kuriat lah. Fatihah iki apa e kene? Cara obat ngono kira-kira luwe penisilin. Oh penisilin Mbah Yai lho. Lah iki obate apa-apa kene? Kuwi obat sing luar biasa. Nggih Fatihah. Al-Fatihah tu lima kuriat lah. Oh tentenan iki penting. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Penting saestu. Masya Allah. Catatane wirid-wirid iki diperbanyak ana lho, Pak. Bocah tak dume. Kek kejaban ya kontrolen. Bocah tak iki sakit nanti jak wiridan iki gelem ora. Gelem. Diwiridne coba. Nggih mulai saka Fatihah ila akhirih sampai. Rasuwi ya kaya kadene gelem. Nek gelem ya kudu gelem ora gelem. Tenan pengen urip ora gelem ndang kaya peti. Non? Iya ta? Wes. Nggih. Cocok badan. Cocok ora gelem wiritane ndang cepat-cepat. Tapi saya ingin gak ini bakul kayu ya. Masya Allah, masya Allah, tenan le. Ini penting ini raguyon ini. Masya Allah, masya Allah. Awai diwi sekelangan kiai. Kiai Fuad Munim. Gerah mikur sedino terus. Sedo. Bayang no toh. Pada Kiai Fuad Munim ya Allah. Muka-muka awai diwi kapai selamat. Kayaknya apa-apa. Fuad Munim muga-muga dados tiyang ingkang sae wonten mriku kantuk papan panggenan ingkang sekeca dipun tampi dening Allah lan sing prinsip muga-muga kepulungan husnul khotimah. Husnul khotimah penting. Al umuru bi khawatimiha, segala sesuatu tergantung endingnya, akhirnya. Kalau akhirnya baik, baiklah. Tapi kalau akhirnya tidak baik, otomatis insyaallah. Lah kula niki gagange ya ibu. Tapi lah ada Gus padha mati dewi-dewi. Mulai Gusmi, Gus Munim, Gus Pup. Kari aku harus yaitin tok. Yaitin yo serat tau ngaji. Lahi. Semulai prihatin bro. Padahal
sedaya menungso niku diburu oleh Rusia yang akan membawa akhir milane. Nyuwunlah Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi pinaringan husnul khitam. Nggih, sampean ngaji sing tenanan le. Sampean nyuwun nyang Gusti Allah taala, ya Allah, kula panjenengan paring ilmu. Kados ilmu ni Mbah Kiai Jazuli. Barokah, Masya Allah, semburat tekan dindi. Niki penting sastu. Gespok niki putrane Kiai Jazuli. Gespok niki sing nyelameti wong pirang-pirang, 40-an ngeten niki mawon. Pundi-pundi derek nyelameti. Nggih. Saking le kabeh sadar iki Mbah Epo putrane Kiai Jazuli. Pengen entuk barokah mulane sampean semunuko. Sampean semunuko. Ya Allah, nyuwunlah nyang Gusti Allah Subhanahu wa taala toto sing apik segala sesuatunya. Wis semene cukup lek matur nyang sampean. Muga-muga ana faedah lan gunane. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya tentu monggo. Monggo maya itu. Mboten panjenengan anak kesane marno arek-arek. Wahisanan dakhiro, wahalalat dayiba, wataubatan nasuha, wataubatan kublal maut, warahatan indal maut, wamafrata warahmatan ba'dal maut, walafwa indal hisab, walfauza bil jannah, wannajata minan nar, birahmatika ya aziz ya ghaffar, Allahumma khtim bil khairati, ajalana, wahakik bifadlika amalana wasahil libulu ridoka subulana wahasin fi jami'il akhwali amalana ya mungkinal gharqa ya munjiyal halka ya syahidah kulli najwa ya muntaha kulli syakwa ya qatimal lisan ya daimal ma'ruf Allahumma innahu labuddalana min liqa'ika ya Allah ija'al indaka udrona makbula wa dambana maghfura wa ilmana mawfura wa hajjana mabrura wa hajjana mabrura wa sayyana maskura wa tijarotana lantabur ya alima fafi sudur akhrijna ya Allah minat dulumati ilan nur Allahumma najjina minan nar jalimin ghanimin farihin mustabsirin ma'a ibadika sholihin ma'a alladhina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassholihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallah wa kafa billahi alima walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Pun mudah naik aku wan. Ya,